Sugeng enjang, sugeng siang, sugeng sonten, sugeng dalu kangge para pamirsa wonten ing pundi papan kemawon. Pepanggihan malih kalian sabda winedar wonten ing Sinode GKJ. Nderek pitepangan nami kula Risnandar Pambudi Nugroho ingkang sakmenika kula dipun pitadosi Gusti kangge ngrimat pasamuanipun wonten ing GKJ Manisrengga. Ing wanci menika sesarengan kita badhe ngraos-ngraosaken sabda pangandikanipun Allah kanthi jejer benten golongan nanging purun pracaya lan waosan ing wanci menika kapetik saking Rom gangsal welas ayatipun ingkang sekawan welas. Sumangga kita waos sami-sami Rom gangsal welas ayatipun ingkang kaping sekawan welas. Para sedulur, aku dhewe pancen yakin mungguhing kowe yen kowe wis padha sugih kabecikan mumpuni ing sakehing kawruhan sarta kacunggah padha eling-ilingake. Kangge ngiyataken gesang kapitadosanipun pasamuan ing Rom, Rasul Paulus mbombong manahipun warganing pasamuan. Awit sinaosa pasamuan ing Rom menika sanes tiyang Yahudi, nanging Rasul Paulus pitados bilih warganing pasamuan menika ugi kaparingan kawicaksanan, kabecikan lan kasagetake kangge samidene ngemutaken ing antawisipun warga pasamuan. Menika ndadosaken kawigatosan bilih saben tiyang ingkang pitados sinaosa sanes saking golonganipun tiyang-tiyang Yahudi dipun paringi daya gesang saking Gusti Allah kangge ngedalaken wohing kabecikan. Rasul Paulus ugi ngendikaken bilih anggenipun makarya babar pawartos kawilujengan menika adhedhasar timbalan saking Gusti Allah kangge nyebar Injil dumateng sedaya tiyang ingkang dereng nate mireng pawartos kabingahan menika. Dados boten namung winateng ing kalenggahanipun tiyang-tiyang Yahudi kemawon, nanging kepara sumrambah dumateng sedaya bangsa. Perkawis menika kedahipun saged mbrekita supados boten nglokro lan tetep semangat kangge martosaken Injil. Sinaosa kedah ngadepi maneka warni pepalang. Awit Roh Suci mesti badhe nganti lan tansah maringi kagiyatan. Mugi kita ugi saged sinau saking kayekten menika. Minangka piranging pasamuan tansah budidaya supados gesang kita saged laras kalian pangandikanipun Gusti, temahan kaparingan kawicaksanan, kabecikan lan kasagetan kangge samidene ngemutaken ing antawising warga pasamuan. Kanthi mekaten gesang kita saged tansah ngluhuraken asmanipun Gusti lan saged dados pasaksi tumraping sesami. Sampun ngantos kendho tetep semangat majeng ing pasaksi lan paladosan awit Gusti kepareng ngagem kita kangge paring pepadang dumateng tiyang ingkang tasih peteng. Menika setunggal erah-erahan, setunggal sabdanipun Gusti ingkang saged kita raosaken sesarengan ing wanci menika. Mugi sabdanipun Gusti menika saged ndadosaken kita binerkahan, saged ndadosaken gesang kita ayem lan saged ngedalaken uwoh kangge donya ing sakmenika. Amin. Gusti tansah berkahi kita sami, semangat anggen kita budidaya wonten ing sedaya pelatusan kita piyambak-piyambak. Gusti berkahi kita sekalian. Amin.